Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini ditulis Sri Wintala Ahmad dengan judul Nitredah. Kawit tabuh pitu bengi wong-wong desa Pagrayu wis jejer riel ing sak kiwa tengene panggung sak ngarep omahe Pak RT Jokasmo. Lanang wadon, tuwa enom, gedhe cilik, lemu kuru, tumplek blek nonton keramaian kuwi. Bocah-bocah padha semrintil melu wong tuane ndeleng pasugatan tayub. Kesenian sing pancen dadi karmane warga desa kono. Cekake tayub mujudake tontonan kang bisa milut atine wong-wong desa Pagrayu. Mligine kaum priya kang mripate sakala dadi gilar-gilar rikala nyipati ledhek pawan lencir kuning sing banget diantu-antu pambeksane. Ora liya Nitredah, kembang tayub saka desa Banjarsari. Binarung keplan ketipung lan rampak gamelan salah sijining sinden ambuka pasugatan tayub kanthi lelagon kijing miring. Penonton keplok-keplok pepinjalan saknaliko bareng nyumurupi Nitredah wimiti ngibing kanthi sebelahan-sebelahan selendang kuning gading ing sak nduri panggung. Katon gandes lan luwes sak solai meranani sok sopo kang nyawang dasar awai sedet kawimbuan rupo ayu. Ora beda karo wong-wong lanang tuk mising ngelek idu uger weruh egoling bokonging Nitredah. Panyawangane jalidu kang mlorok kaya matane buta kuwi tansah ngematake obahe sirah, dada, lengen lan bokonge Nitredah. Tanpa mikir dawa, jalidu kang lagi kasinuan Raja Brana kuwi banjur munggah panggung. Sakwuse nlesepake duit 100.000 lembar menyang suwalike kembene Nitredah. Dheweke ngibing kanthi srendang biru ndok kang kasampirake ing pundake. Nyawang jalidu kang nyeblak-nyeblake sampure ing dadane Nitredah. Atine Jokasmo kobong, raine mbrabak. Mbuh apa kang jalari Jokasmo menyat saka kursine banjur rikatan mlebu omah. Sakwise njupuk glathi ligan kang kasimpen sak ngisore kasur paturane, dheweke agi mencolot munggah panggung. Makwet cras-cras kanthi cepet glathi ligan kuwi disudhukake dodone jalidu kang wis ilang kaprayitnane. Jalidu njolo, gloyoran sedelok banjur ambruk. Getih lereh-lereh muncrat saka dadane. Anggone njerbabah ana sak nduring panggung, mati. Deleng Raja Pati ing dhuwur panggung wong-wong kang nonton pasugatan tayub geger. Nanging ora gantalan wektu wong-wong sing maune pating brengok kuwi ceklekep ora padha kumecap rikala jalidu kang wis dadi layon iku kaplayokake menyang rumah sakit nganggo ambulan. Uga nalika Jokasmo digelandang menyang kantor polisi. Kasusul kabar ngeres-ngeres ini Nitredah kang mulih tanggapan tayub tanpa kober dibayar kuwi dirudo peksa lan diperjaya dening begal telu ing sak tengahing ora-ora. Srengenge wis ngliwang mangulon. Senajan wong-wong wis ninggalake kuburan sakwise layone jalidu paripurna karukti, nanging ana wong lanang loro kang isih sapejagong ana bangsal sak ngarepe kuburan. Wong loro kuwi ora liya Pradopo lan Kiwas Kito. Sejatosipun kula menika gumun lho, Ki.
pangucape Pradopo bocah nom-noman kang manggon sak cedai omai Jalidu marang Kiwas Kito. Menopo sampun sak limrahipun menawi wonten pasugatan tayub mawi pitumbas kurban nyawa, menawa wis ngerti sejatine marang opo kang jalari matine Jalidu ing panggung tayub mau bengi, kue ora perlu gumun. Kiwas Kito menika kados pundi to? Punapa Kiwas Kito mboten priksa menawi ingkang mejahi Wak Jalidu Pak RT Jokasmo? Dudu kuwi sing tak karepake. Kiwas Kito gumuyu sinambi sirai gedek-gedek. Kowe kudu ngerti, Pradopo. Menawa sejatine Jokasmo kuwi mung dadi srana anggone Nyi Blorong nagih janjine Jalidu. Nyi Blorong nagih janji. Bener tot Pradopo. Ing perjanjian Jalidu kudu caos sesajen pendak wektu tinamtu. Nanging bareng dheweke wis kasinungan Raja Brana, Jalidu ngilirwakake perjanjene ora tau aweh sajen marang Nyi Blorong maneh. Nyi Blorong murina. Mula saka iku Jalidu kudu tumekaning pati rikala ngibing karo Nidredah kang uripe wis dedepi marang panguasane Danyang Segara Kidul kuwi. Krungu marang apa kang dikandhake dening Kiwas Kito, Pradopo tan bisa kumecap. Nanging ora gantalan wektu, Pradopo alok sora nalika mripate weruh ula sak pupu gedene metu saka kuburan. Kiwas Kito kang mangerteni ula kang banjur musna kaya kasapu maruta iku mung mesem tanpa ngetokake tembung-tembung kang ora perlu saka latine. Cerita iki critane yang Pradopo kang wis mulih menyang alam kelanggengan 40 taun kepungkur. Cerita iki dak babar sakwise saben malam Jemah Kliwon ana kedadian kang aneh-anehi. Wong-wong desa Pagrayu padha krungu swara gamelan tayub kang ngelingake marang lelakoni Nidredah, Jalidu lan Jokasmo. Manjilmo ula kembar kang miturut kabar saka mbok sinambi wara wis dadi balane Nyi Blorong ing gisike Segara Kidul. Iki cerita nyata. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tarmijan dari Desa Dagangan, Kecamatan Paringan, Kabupaten Tuban. Nama saya Kasdam dari Desa Wadung, Soko Tuban. Nama saya Pak Suradi dari Desa Bender, Kecamatan Kasiman. Saya Bapak Kasdi, Desa Wilopumpungan, Kecamatan Kalidu. Saya Nderek Umroh Istana Radio. Budal guyu mulai guyu. Nama saya Busukinem, desa saya Cancung, Kecamatan Bubulan, Kulon Dere Umroh Radio Istana Bebanuas Moro. Budal guyu mantuk guyu. Nama saya Sukri, dari desa Talok Kali Tidu, ikut Radio Istana. Yes. Nama kulo Katri, desa kulo Bilo Pumpungan Kali Tidu, Dere Umroh wonten Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Yes. Nama saya Pak Sadin dari Karangsono, ikut umroh bersama Radio Istana. Nama saya Suwito dari Desa Kunci, Kecamatan Dender, Kabupaten Bojonegoro. Saya ikut umroh bersama istri saya bersama Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Monggo yang mau ikut silakan. Iya, Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan umroh di akhir Agustus 2022. Ada paket umroh hemat, umroh reguler, umroh VIP, umroh Arba'in, dan umroh plus Turki. Biaya kini sudah turun dan normal kembali. Hanya 25 juta rupiah, Anda sudah bisa berangkat umroh. Segera daftarkan diri Anda ke Radio Istana FM, Jalan Mungin City 126 Bojonegoro, atau hubungi nomor telepon 0852-338-31337.
umroh bersama Radio Istana FM. Aman, resmi, dan amanah. Kembali Radio Istana FM Bojonegoro mengajak Anda untuk berwisata religi ke Pulau Dewata Bali. Iya, mari bersama-sama berwisata dan religi ke Pulau Dewata Bali dengan tujuan Desa Adat Panglipuran, Legian Bali, Pantai Soka, Pantai Melasti, Pantai Pandawa, Museum Braja Sandi, Pantai Seseh, Dewi Siti Khotijah, Cening Ayu, Krishna, dan lain-lain. Biaya hanya Rp950.000. Dengan fasilitas bis terbaru kursi 22, dapat makan 10 kali, menginap di hotel 2 malam. Berangkat hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 jam 7 pagi. Segera daftarkan diri Anda ke Radio Istana FM, Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Ingat, kursi terbatas. Dari Jalan Mungin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini ditulis Kartika Catur Pelita dengan judul Rempelo Atine Buto Ijo. Makhluk sing gegirisi jumedul saka pian. Pakulitane ijo lumut, awake besisik kebak wulu. Matane abang mencereng, siunge sak linggis gedene. Cangkeme sak tampah ambane. Iler dleweran ambune basin. Buto ijo mabur anjlok sak inci ana ngarepe nirmala. Bocah wadon bongsor sing uteke kerdil. Buto ijo mencereng nuli muwus gumlegar. Enak temen kue mangan rempelo ati. Kue ngerti ora sopo sing duweni rempelo atiku. Aku buto ijo. Nirmala prawan umur 24 tahun nanging prilaku lan pikirane isih kaya bocah TK iku nibake piring. Piring beling isi gorengan rempolo ati ayam kasenengane ceblok. Spontan melayu ngibrit nubruk ibune sing lagi nonton sinetron. Biang, aku merui makhluk medeni. Dheweke ngaku jenenge Buto Ijo. Aku wedio. Ora ana Buto Ijo, Nduk. Buto Ijo nesu. Amarga aku mangan rempolo ati goreng. Ora ana sing nesu. Kowe mangan rempelo ati goreng. Mbok Dar, jajal mreneo. Tulung kancanono Nirmala mangan. Buto Ijo, aku merui Buto Ijo. Wujud ke nyerem ke yonduk? Iya mbok. Buto Ijo siungnya dawa, kuning, ijo, abang, ireng, medeni. Buto Ijo ora tahu sikatan yonduk. Hihi, mbok, aku wacana dongeng yo. Aja Buto Ijo, timun mas. Aku wedi ditekani Buto Ijo maneh.
Bebarengan macakne dongeng bawang merah bawang putih, pikirane wong wadon umur 55 tahun kuwi ngumbara menyang jaman las-lasan tahun kepungkur. Mbok Darmi sapa temon karo Rejo ing omahe juragan Angkara, wong paling sugih ing kutha Mbako. Rejo sregep welas asih lan tanggung jawab marang keluargane, menur seto kedono kedini sing diopeni dening wong tuane Darmi ing kampung. Ngancik umur 5 taun rikala Rejo tinggal dunya utawa mati. Darmi sih kelingan kedadian gegirisi kuwi. Esok iku kahanane Rejo Bagas Waras kaya pakulinane. Dheweke banjur tandang gawe ngresiki taman lan mernoto kekembangan ampri resep dinulu. Wayah awan lelurune mangan bareng ing pawon, bubar kuwi Rejo pamit ngecet sentong cedhak kamar mandi mburi. Darmi nembe sibuk umbah-umbah rikala dumadakan krungu jerite Rejo. Darmi mlayu marani asale swara. Darmi nemokake jisime Rejo gumletak ing jubin. Rejo tatu getih abang glewer saka sirai. Darmi bengok-bengok njaluk tulung. Juragan Angkara nanggung ragat panguburane Rejo. Uripe Darmi sak anake uga dicukupi. Nanging siji syaraté juragan Angkara, kedadian tiwasé Rejo mau kudu dianggep kecelakaan kerja. Darmi nyanggupi. Senajan krungu desas-desus, jarine juragan Angkara bisa sugih mlegedhu amarga nyupang buta ijo. Darmi ora gagas. Nanging saiki critane Nirmala anak mbarepe juragan Angkara geniyo nuwuhke rasa lara ing dada tuane. Kafidin bucah lanang pawakane gedhe dhuwur, mongko umure lagek nyandak 16 tahun bar lulus SMP. Asale saka Dukuh Turi, kuwi artine isih sedesa karo almarhum bojoku. Batine Mbok Dar nalika bocah yatim kuwi metungul ing omahe juragan Angkara dina Kemis Kliwon. Kafidin bucah ora kopen. Biyunge ngadep Gusti nalika nglairake dheweke. Bapake ngumbara menyang kutha, ana kono rabi meneh Kafidin diopeni bae. Aku nyambut gawe ning kene, Mbok, ning kebun bako. Jarine juragan Angkara kanggo sauntara wektu aku dikongkon resik-resik taman dhisik. Ngrungokke ucape bocah nom sing kebak semangat kuwi, pangiling-ilinge Mbok Dar tumuju marang jenate Rejo. Yen arep kerja, sarapan sik yo nang, langsung menyang pawon wae, anggepen aku kaya simbokmu dhewe. Nggih, Mbok. Sentong sing reget lan kebak sawang kala monggo wis diresiki. Jubene dipel nganti kinclong. Kafidin ketok semeringah entuk senong buri sing bakal dipanggoni saksuwene dhewe kerja melu juragan Angkara. Kafidin janji arep nyambut gawe sing sregep, upahe arep dicelengi dititipake Mbok Dar. Bensuk amben wancine lebaran dheweke bisa mudik karo nggawa duit akeh arep diparingake simbahe. Kafidin ngelap keringet, akhirnya rampung uga anggone ngecet sentong nganggo cet rupa ijo. Bakdo isak Kafidin gelar kloso amarga kekeselen dheweke bablas keturon. Mbuh pira suwene oleh merem ing antarane turu lan nglilir rumangsane Kafidin ditekani ibune. Ibune arep nyikep dheweke nanging simbahi ujug-ujug mepalangi. Ajaib, ibune salin wujud dadi ora seksi, ambune basin kulite ijo, sak kujur awake kebak wulu, siunge nyerongat sak linggis-linggis getih kotos-kotos. Kafidin gragaban, jebul mung ngimpi batine mangkono. Krasa gerah Kafidin nyopoti pakaiane,
wudo. Kavidin lagi arep mapan turu rikala swara greng-greng kuwi keprungu bebarengan karo ngatone buta ijo. Cangkeme ngablak arep nadah kala mangsa. Kavidin ngoplok lambe kemunci. Kavidin maca donga sing diajarake guru ngajine. Bleger ngegrisi kumusna. Adzan subuh ngumandang saka musala. Kavidin metu sentong karo bengok-bengok. Buta ijo, buta ijo, ana buta ijo. Nalika kuwi rewange juragan angkara wis padha tangi. Mbok Dar kaget weruh Kavidin metu saka sentong ing kahanan wuda mlecet. Bengok-bengok kawiwedian kaya wong kesurupan. Kang Bejo ngulungi sarung kanggo awer-awer. Mbok Dar menehi ngombe. Kavidin ngrangkul Mbok Dar kenceng. Mbok, mbok, aku tak mulai bae, mbok. Aku mau kerja ning kene, mbok. Aku mau didadekake tumbali buta ijo, mbok. Mbok. Kavidin nangis gerung-gerung. Mbok Dar unjal ambekan landung. Gawang-gawang nalika rejo ngajal utawa mati. Baliyo, mulya nang simbahmu nang. Mbok duwe-duwit sithik iki iso kanggo modal dagang ning kampung. Pesene simbok jaganan simbahmu. Juragan Angkara mandeng wanita sepuh sing simpuh ing ngarepe. Keputusane Mbok Dar wis gembleng. Bojone Juragan Angkara wis ngrimuk nanging Mbok Dar ora kengguh. Mbok Dar wis madhep mantep ngimpi bola bali perkara sing padha diparani jenate sing lanang. Rejo njaluk tulung mergo dioyak-oyak buta ijo. Wadule Nirmala sing diweri buta ijo ngepasi dheweke mangan rempeloati. Kavidin sing kesurupan ngaku yen arep dimangsa buta ijo. Lan critane tangga teparo yen juragan Angkara nyupang buta ijo. Sak suwene iki Mbok Dar nutup mata mergo kabecikane juragan Angkara sing nanggung biaya uripe kalebu ongkos sekolah anake sak kloron nganti SMA. Malah juragan Angkara janji arep nanggung biaya pendidikane seto menur nganti sarjana. Nanging opo gunane urip kepenak yen kang rejo sing didadekake tumbal. Ngono batine Mbok Dar. Apa iki ana sesambungane karo pokale bocah gendeng si Kavidin? Mboten juragan, kula sampun sepuh lan saya kepengin nelasaken umur kanthi manggen wonten dusun. Ya wis, Mbok. Aku karo ibune bocah-bocah ora iso meksa. Nirmala bakal kelangan Mbok Mban sing seneng dongengi. Aku karo bojoku sedilo maneh kelangan sayur aseme Mbok Dar sing rasane maknyus. Ora ana sing madani nyamplenge. Mbok Dar ora usah kuwatir. Senajan sampean wis ora kerja ning kene nanging aku karo bojoku netepi janji ngragati kuliah anak-anakmu. Mbok Dar, Kang Rejo, Seto Menur wis dak anggap keluarga dhewe. Yen Mbok Dar ora betah ning kampung iso balik mrene maneh. Oh iya Mbok Dar, tak terke ning kampung sekalian ngapi omahe Mbok Dar. Matur nuwun juragan. Mbok Dar nyawang sentong sing wis dipanggoni puluhan taun. Ning sentong iki dhewe karo Rejo tau karon sih. Uga ing kono dhewe diketoi impen-impen sing medeni. Wis titi wancine aku ninggalake sentong iki. Sawise metu saka omah kuwi dhewe arep nemoni dukun, njaluk tulung kanggo nyempurnake tinggal donyane Rejo. Jarine wong sing mati didadekake wadal pesugihan sakbeneri durung mati sampurno. Roe isih gentayangan. Swara lawang ditotok mbuyarake lamunane Mbok Dar. Mbok Dar apa wis siap? Mbok Dar buka lawang sentonge. Sampun juragan. Jepul buta ijo gegirisi sak jodho ngadeg ana sak ngarepe. Gumleger suwarane buta ijo raseksi kuwi mau. Aku karo bojoku mapak kuwe Mbok Dar. Mbok Dar wis kangen pengin ketemu karo Kang Rejo to.